Wilujeng-enjing siang sonten dalu kala edisi dinten iki liburan. Iki liburan karo keluarga. Liburan dina iki aku dolan ning dermaga iki lho. Iki dermaga tempat pelelangan ikan iki daerah Pacitan ning Tamperan. Iki yo karo ngibur anakku lho. Iki anakku pengen ngerti ndelok kapal-kapal sing dusandar. Indalah kapal-kapal nelayan ukas yang dusandar iki bolo. Niki biasane yo nggo spot mancing bolo. Biasane sore suk no kae akeh wong mancing kene iki yo nan. Kene nggon kapal-kapal kecil. Lah iki mangke aku yo karo bojoku, karo anakku, iki mangke disi liburan dolan. Lah iki muter-muter iki nggon tempat pelelangan ikan bolo. Cuman iki mang lagi sepi. Orang sing terbongkar. Nah nek kon sing cedhak tempat pelelangan ikan iki akeh kapal-kapal gede gini bolo sing parkir ya dandan. Iki akeh kapal-kapal nelayan sing gede-gede gini iki bolo kayak do parkir jejer rapi-rapi. Nah ini kon kapal sing cilik-cilik kono mau kuwi iki biasane ya kon nelayan lokal kayak terus dinggo mancing, terus sebelah kono mang biasane nek mercusuar dinggo yo arek-arek nongkrong wae sore no kae. Lah nek kene iki dhisik bolo awake ngewangi nelayan munggah ke kapal ngono biasane iki oleh upah ikan bolo. Cuman bu saiki wong aku dhisik yo zaman aku cek SMK dhisik bolo sekolah dhisik. Oke sementara ngono sik bolo info wisata murah meriah untuk keluarga. Iki yo kanggoku bahagia itu tidak harus mahal menurutku lo ya iki menurutku lo.